panggonan Kang Mas. Ninakin demene satus sampai tua kudu tetap satus. Neneng kula sering gawe mengkel, yana balik ning umah mau ngetambah sebel. Mas Jaya, Mas Jaya, penganten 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 terus penganten penganten penganten. Mas Jaya, jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning umah kon nganggo onder. Yen balik ning umah sebel Mas Mijan, sampeyan ning kula wis ora ngiler Mas Mijan. Makaya Mas Solot seling kue santer. Mas Mijan sing ana ning Taiwan, Mas Mijan, Mas Mijan, eh Korea salah, Mas Mijan sing ning Korea, Mas Mijan sayang, Mas Mijan sing ning Korea, Mas Mijan, Mas Mijan, Mas Mijan, Mas Mijan, Mas Mijan, Mas Mijan, Masya Allah. Ayah Angel, Mama Angel, penganten sayang, Ayah Olive, Ayah Olive. Mungkin kakang wis bosen, apa wis ora demen, apa sih ning kula indah-indahan demen. Ayah Angel, aja indah-indahan demen ayah. Ayah Angel, Ayah Angel, Ayah Angel, gak merasa wong lawas dipoles tetep lawas. Percuma wis cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Yen bali kening kula mau ngetambah sebel. Sampeyan ning kula wis ora ngiler, makaya Mas Solot seling kue santer. Orang ngecer.
balikin